gaya hilang. Kurang nanjak. Lama bisa bolu maning nanjak. Harga diri wong wadon. Nembe bali kakang teka. Pegatan karo wong wadon aja. Beli gelap ya sari sirai di kantor coba ya coli. Nok kiki mulawa sing duwe lagu metu talake ku sapa nok sapa kena mau lo tingeli terus baru sablon. Langkah seperti terus apa sih lantaran ini persoalan ini tapi balik komat tak ini tak kira-kira temen wong lanang ada dipikirin dong ada wong lanang orang si cibai wong lanang pirang-pirang wong ayu. Langkah seperti apa sih sabar kudu sing tawakal tadi no. Saking sinten goseng bos kolektor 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 kasih. Yeah.
pasti.